Ayo. Ayo ayo. Yuk yuk yuk. Lah. Gini budaya. Oh, mas. Loh. He ho he. Yo. He ho. Oh. Nah, ayo lo. Rokok kakek ya. Kaya ngomong laka pergelane dene para satriya kowe. Lah dalah. Oh. He. Oh. Ye. Katon kesit-kesit lalu botreng ginas ya. Ulah kapri gelane turangga diri budaya. Ana painipun Bapak Yuliana yo. Wes. Ya. Yo. Kaya manggen niku. Kesit-kesit lan uga tansah semangat. Heeh, Mas. Ya. Wah. Kaya mangke lewat ora kapri belanteng dening para satriya. Oh. Hop. Jos. Hey. Yo. Ya. Hey. Yo. Hey. Hop. Damyak budaleng rawat ya bala ya regumap ya anite turangga gawe ora king praja gumulo anggetari sayekti kridaning ragu dale giri budaya. Oh ayo man ya ngerdur padha digelem bebarengan mangke para satriya kang sampun olah kanuragan kemudian rak bening alun-alun nggih. He-a. Ha-e. He-a. Ha-e. He-a. Yo.
H-E H-A H-E H-A A-O Yo H-E H-A Lọc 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 H-A Su H Thôi đi Chọn Lọc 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 Lọ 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 Bú lên Hê hê ê ê ê ê ê ê ê ê Yeah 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 Lo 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 Yeah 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 Hớt khả Lo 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 Hạ ê hạ ê Lonyo penek no kanggo besok dodo diro Lolo as Hey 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 Ha hey Ho ha Ye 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 Ha hey Ho ha No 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 Ayo biara bro Satrio Alon-alon anggone ngaya pakarian wonten ing dalu punika kira Ahey Ayo Ahey Lo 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 Just Ahey Ho la Ho Hop, lo Done, toss Yo Hit, toss Bergoyang bersama Turunggo Giri Budaya. Hei ha hei ha. Yuk yuk. Impen kode wingi kae ilange si manuk kodan saiki wis bali maneh mincok neng witing asmara ngotehan njaluk pakan si podang
Ya utul yo tak udan iki jaranane Rangga Giri Budaya yo oh oh yo yo oh oh yo yo yeah yeah. Ayo dong. Besarangan Rangga Giri Budaya. Bebarengan kalian GB Audio. Bapak Yuliono bebarengan keluarga masyarakat Tenggok bergoyang kembali. Asik bergoyang Giri Budaya.
Prayitna. Mula padha sing ati-ati para satriya-satriya turangga Giri Budaya. Just so. Bangun jiwa lan bebrayan Hey, so, hey, so, hey, touch, touch. Dikepenake. Yo. Sing penting jamu kunir. Jamu kunir. Jamu kunir. Yo, yo. Iya.
bergoyang kembali bersama Cengkong Bersatu. Kiri budaya. HUT RI 80 Desus. Iya, Pak Tri. Halimah. Iki lek cilik-cilik ngene iki ya didik ya ora apa-apa. Oh, ngono. Sing cilik lek ndak anu piye ndak apa? Diaturi cilik ndak trimo ya dijokke. Lho, ndeprok kabeh iki piye to? Berarti ya ngelak iki. Oh, ngelak. Piye jupuk dhewe apa? Jupuk dhewe apa dijupukne? Jupuk dhewe apa dijupukne yo? Mlayu cepet tak hitung 1 2 3. Iki pama tuku pop es ngono ya apik gitu iki. Sapa sing mudhun? Sing mudhun ya sing jaran lho. Aku titip sitok. Piro? 1 2 3 4 ya. Heeh. Iya. Iki bakuli es ya ben laris ya tak jaluk. Heeh, ben mudhun lek ngono. Ben mudhun. Urung. Wis sama urung. Wis yo ngadeg, wis kok ndoprok. Ngadeg nang ngono lho, Mas. Wis. Nah. Oh, nah. Stasiun tuh saya jadi
Yo. Pergi katuran pinarak Mas Tio. Koto-koto saking Mojosari. Hey. Oh. Hey. Oh. Hey. Oh. Hey. Oh. Hey. Oh. Satrio kembar Turangga Giri Budaya sampun katuraken cacahing wonten dalem punika nggih para rawuh.